Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan menggelar wayangan di aliran sungai. Intinya agar lebih dekat dengan alam dan juga umbul donga untuk saudara kita di Sumatera. Semoga segera berakhir bencananya dan kembali Waluyo Jati Temah Nirmolo. Amin. Ikuti terus acara wayangan nang kali ya Mas. Kali. Oke siap sedulur. Siap. Labuh wayangannya yo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung. Segera bala kang tuminga perang tampu sami medali lir tatit wila tinggata wang iya wila dalah wala dalah aku Prabu Gambelo Jagat patihku patih Tityakala guntur geni kula wonten dawuh katimbalan Gusti adalah wis ngerti kowe tekundang eneh kon ngapa mboten mangertos menapa saperlu mundi dawuh paduka dadi kaya kiye nyung ngerti ana daerah utawane negara sinang kono gede kasilalame bakal tekeruk apa kuwi sing jenenge emas batu bara tekeruk nanging syarat seranane wit-witane kudu ditegori wit-witane kudu dibedoli kaya gue menawi mekaten menapa mboten nyumlangi manah sing gawe sumelang sapa mok nganti alame ora terima ora peduli nanging aku kudu duwe dekengan iki gue kudu duwe dekengan utawane wong jero kira-kira sapa kira-kira kula ngertos sinten ingkang saged ngrampungi damel menika sapa Pendeta Durna ing Sukalim wah Bapak Pendeta Durna nalika semana si gramateka di pameling di Sang Prabu Gambela Jagat ngundang Sang Pendeta Daiwang Durna kaya didodok dadane satemat sumlorot tebat kaya kilet pesit kaya tati pratanira Sang Pendeta Durna ana pendeta karya wangsa pindah kumbang apyori ngatawang iya
angin ngenting gone wang gana iya Bocok lolep gedung menyerpit kandil buntut kisah kadal itu buntut sawah Arab nyanding orang bisa nih punya anak panggil anak Prabu Gambela Jagat Bapak penemban bapak keprimen itu sama nikah kulanet yang ngeruk hasil bumi yakwit derajateng emas batu bara lansa penunggalane nanging kudu negori wit-wit gede kaya gue cocok gak ora ya cocok banget ning kene kudu anak kasile ini kudu anak persenan salah bahkan kaya gue gampang nanging kudu anak sing gelem dombane kula kudu anak sing gelem dekengi kula wis ajak kemarin telepon bapak pun bapak satu dekengi pendan Kunjang ganjing langit kelap katut lir kincang ing sang bawe kandro iya angger wis cedhak iki patih kula wonten dalan kowe tumenggung eswa kendhawa budal dina saiki aja nganti keri pokoke wadya bola sepiro digawa kabeh sabrun negarane kudu sugih dadakan ngestuaken dawuh nyuwun pamit kula nyuwun pamit iya tiombyongipun bapak tiombyongi rombak balat ikang ewu angkanira pendetewa onden dewa kitara laya iya wera tala goblok keliwat sing dengung derajat serpak solo beng ngawur
anak satria katon dadane kebak sisik sapa jenengan? Raden Andarja jenengan. Andarja bener ulah. Dengar babat ngeruk hasil alam negara kene. Ora sakaken gunem tanpa gun. Ora sakaken rembug. Angger pancen ngeruk. Lambe tandingane Andarja kepriwe? Kepriwe? Wani karo nyong apa tak wedi alat. Umam baring gelap lintang kembar tomlerating bebasan manik beranjang. Lena pangi tepat dada mati ban sampah kalon. Sakura kiri-kiri kenyalir para potobong kawula karembang ngomong kamin kolabon wang-wanggana wela jala tumenggung belang menyunyang bisa-bisane kintir kalah perang karo anak Werkudara Antarja. Para dalan kana malah ana bocah mancing. Santone raine pucet urung uliwak. Antarja takon dosa tekebah dadi apa?
ningali kasmanan terja kewirangan. Wah, andar janaku sinut gadang-gadang. Kepriwe, waduh Kanjeng ora mengaturi ketiwasan. Ana pengamuk yang buta sabrang sing arep ngeruk kasih lalam negara Ngamarta. Minggaing negara Ndarawati. Wah, kalakon gelito. Sulan dana menyantetang undang dewa sitara laya ada wong gede tur sapa jenengmu Werkudara, wah Werkudara, ajak aku nusa tekeruk negara ngasti, negara Ngamarta Ndarawati tekeruk kasih lalame, aman anak. Nyong kentele tresnane Byung Rama dipun gendong kewara kewer rinawang itipun kudang keliling lan disawang ingkang tulung-tulung tarikane banyu masak ulan darakuna Werkudara babagan mereka nggak dirampungi boten rampung boten wong nika wadya barang dagangane Pendhita Doran sama Pendhita Drona Pendhita Drona kurang ajar pat wong kaya kae. Wah. Akhirnya gue main ke priwe bawon. Babagan meniku pasrahkan Ratu Ndarawati Prabu Ratu di rampung dewek.
tresna senayeng ranam mantur kasaputing megamalang eling anadini ralira sagunung lera sagunung iya Setyaki kula wonten dawuh kowe ngerti rasane atiku kaya surem anu babagan menapa Dewa aku krungu kabar jere-jere ya aring pulau Sumatera ke ketaman banjir bandang nganti umah warga pada hilang tegese ilang kekantem banyu nganti kontal ora keton gone mbugari dabang etok mbugari lawang etok aja maning korban sing wis inilar malang dunyane utawine wis mati ana 600 punjul sing ilang ana 1000 wong urung ditemukan derek ayu. Waduh, kula nderek bela sungkawa. Iya. Kudune siki dhewek sebagai wong-wong duran. Kudune kudu nulat marang bebener. Aja mung mentingna marang awake dhewek. Wong alam endah kaya kae wit-witane ditegor. Alame dikeruk. Nanti ekosistem jomplang saat banjir banyune kayak gini kurang ajar sih ngendang ini kayak gue bahasa Setyaki muga-muga Ndarawati ora kayak gue piok murah-murahan ngarani guru kongso tetekadya putulawang pandriting turanggasti wang-wang gena caritane iya ana bawor gula ingkang sowan darang wong mlayu nglonjor botor nganti leweran keringet janjane kenang apa enggane apa diober belis gula boten diober belis diober tuwicos aja gelowean bawor aja gelowean sing mancing pada minggat ngendi ora liwat ya. Ana apa bawor aja gelewean. Angringganan jaba. Ana ratu sabrang kali pati ini. Sediane ora liar ngeruk marang kasil bumi negari Ndarawati. Kula kuwatir mbok ngantos dikeruk kasil bumi negara Ndarawati nganti kaya pulau Sumatera. Jagat masih kami sing jeneng Ratu Ndarawati pancen bener aku Ratu Ndarawati walah kasil bumi tekeruk aja takon dusak lakon tiban wah ora untal malang
ngerti banget panjenengan lho. Aku wis tau les saring Betara Brahma. Jadi ngomong wong kaya itu saking kepenake bawon. Iya napa ini? Kowe lho to. Matiku mati ngobong. Apa sing kok ngobong bariku lakon? Lagi sing Ratu Darwati diwali ngobong partiku iki. Pancen bener kepala nyata. Patih negaramu teko bong dadi arep. Aja wani-wani ring Darawati. Harus ngerukasi lalame. Aku digontanganku mati dening aku. Aduh, aku tobat aku. Wis ora wani-wani nyong tobat. Iya tak pangapurane nanging kudu ngakoni. Ngakoni napa? Kowe sing perintah sapa? Sing wani-wanine ngombyongi kowe ndekingi kowe ngeruk kadigdayan marang kasih lalam negara Darawati. Boten wonten liya Pendeta Drona. Sapa Pendeta Drona? Tulandana moyang undang dewa, undang dewa Setaralaya wang kana. Ulah babonan arep bae sing gawe gegere Padrona. Pokoke ngendi bae geger-gegere Pendeta Drona. Yo aja di kapak-kapak karena mon. Jadi kapak-kapak Surabaya. War jaluk tak sepiti pindo apa? Memalantong bojoku melase. Bilangan dan bojomu jarani. Bojoku. Wis gandeng nang kene kali ya. Kali.
Pandita Drona mentobat tak tusi barang kali. Mabok. Ceritanya pendeta drone itu sinang bawor. Oh, didusi. Iya, nyong ke pendeta drone. Angger wayang itu tenan banyak kan melas buku. Iya, jadi inyong bae sing ngadus. Jadi kan juga bae sedulur. Dulur. Intine donga dinonga. Heeh. Moga-moga ke dadi panglipur. Amin. Lan juga umbul donga bebarengan yo. Amin. Kanggo sedulur-sedulur nang aring Sumatera. Amin. Moga-moga bencananya cepat reda. Amin. Dan juga enggal waluya jadi teman nirmal. Yo Al-Fatihah bareng Al-Fatihah. Aku terpilih yang nasi itu adalah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Karena aku pikir saya jadi saking kerota dengan akhir masukkan. Amin. Amin cepat cekap semanten atur kuda niki kayona ditancep na tengah. Saya Dia tengara rampung lakone Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim. Ah wis.